Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu al-Imam Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughirah ibn Bardasbah al-Bukhari al-Ju'fi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bid'awati fid darin amin. Babul akli yaumul fitri qabla khuruji. Utawi iki kebab nerangno mangan ing dalem riyaya fitir qabla khuruji sadurunge metu nang masjid. Tapi lek riyaya besar sing apik mangan engko langsung lawuhan kurban. Dadi teng Masjid Al-Falah niki menawi riyaya Idul Fitri rada awan titik. Lah lek riyaya Idul Fitri rada isukan. Karena untuk paling sekitar setengah jam selisihnya. Karena untuk mengejar tentang beli korban, iso sarapan wis lawuhan daging korban. Wa bi sanadin sahihin muttasilan ilal Imam al-Bukhari qala hadatsana Muhammad bin Abdirrahim qala hadatsana Sa'id ibn Sulaiman qala hadatsana Hushaim qala akhbarana Ubaidullah ibn Abi Bakar ibn Anas an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qaul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghdu ora berangkat sapa Rasulullah ora berangkat yaumul fitri dalam jeneng raya fitir hatta yakula sehingga dahar sapa Rasulullah tamaratin ing pirang-pirang kurma. Wa qala lan dawuh sapa Murja ibnu Raja hadatsani Ubaidullah qala hadatsani Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yakuluhunna lan dahar sapa Kanjeng Nabi ing pira-pira kurma witron kelawan ganjil telu apa lima napa pira. Babul akli yauman nahri utawi kebab nerangno dahar dina nyembelih korban riyaya nyembelih korban. Wa bihi laqal hadatsana Musaddad qala hadatsana Ismail an Ayyub an Muhammad an Anas qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man dzabaha uta sapa wong nyembelih sapa siman qabla shalah ing dalam sadurunge salat falyu'id maka becik baleni sapa man. Yani beli lagi enggak sah itu. Ya dagingnya halal, tapi dagingnya halal ya dari panganan, enggak dari korban. Jadi silakan mengulang lagi, golek wedhus maneh, beleh maneh. Dan bagi orang Arab kambing itu enggak anu ya, enggak mahal gitu, enggak mahal. Kalau di sini ada babi guling, di sana banyak kambing guling. Jadi sak nampan wedhus sitok. Ya mangan kadang mek wong 15 sampe nampane gedhe. Jadi wong Arab delok wong Jawa selamatan berkatan daging kursa ini ki opo? Bagi orang Arab sauntalan iki. Malah nih sampai Nabi dawuh aulim walau bisa walimano sira walaupun hanya dengan seekor kambing. Ekor kambing ini perkara sepele. Faqama rajulun, karena di sana itu harganya blonceng, karo regane daging larang regane blonceng di sana itu. Saya dulu beli blonceng itu sitok 10 real. Daging namung piro piye? Namung 3 real napa ngoten per kilo. Ditukokno blonceng oleh 2,5 kilo daging. Kini kan 1 kilo daging sekarang berapa? Ribuan kan ya. Faqama rajulun mongko jumeneng sapa suwijine wong lanang faqala mongko matur sapa rajul hadza utawi iki iku yaumun dina yusta kang den kepingini fihi ing dalem yaum alahmu apa daging. Wadaro lan nutur sapa rajul min jiranihi saking pira-pira tanggane si rajul. Faka'anna nabiyya maka kaya jeneng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saddaqahu iku benerna sapa Kanjeng Nabi ing rajul sing napa rajul dawan hari ini hari semangat makan daging. Ini karena memperingati kados panjenenganipun Nabi Ibrahim Nyembelih Nabi Ismail terus diijoli napa? Bidzabhin azim, seekor kambing itu biri-biri. Yang disembelih Nabi Ismail, yang tempatnya nyembelih ada, terus tempatnya setan menggoda juga jelas ada, apa, Jamroh Ula, Jamroh Wusta, Jamroh Aqobah. Dan di Quran pun menyebutkan Ismail, terus menyebutkan penyembelihan pengorbanan seorang anak, baru menyebutkan Nabi Ishak. Setelah itu dikaruniai seorang putra Ishak dari ibu sepuh, yaitu Ibu Sarah. Maka dan Nabi pun bersabda, walaupun hadisnya tidak sahih, Nabi bersabda, anak ibnu Dzabihain, aku ini anaknya dua orang yang disembelih, yaitu Nabi Ismail yang diijoli dengan kambing, dan ada lagi Syed Abdullah bin Abdul Muttalib itu pernah mau disembelih itu sama Sayyidina Abdul Muttalib. Ya. Karena waktu itu siapa namanya, Abdul Muttalib kan diimpeni kangken menggali sumur Zam-Zam. Karena sumur Zam-Zam ini pernah hilang ketika Mekah dikuasai oleh kabilah Bani Jurhum, pendatang pertama setelah Nabi Ismail itu kabilah Jurhum, sehingga Nabi Ismail pun juga menikah dengan perempuan dari Jurhumiyah. Tapi lama-lama kabilah Jurhum ini berbuat maksiat, terus diusir sama kabilah Bani Khuza'ah. Kabilah Bani Khuza'ah punya ambisi menguasai Makkah, karena Mekah ada sumur Zam-Zam nggak pernah kering. Yang nggak pernah kering, nggak ono ceritane wong haji mulih kanggo Zam-Zam apa tepak sat mboten enten. Ya galone jurigene kececer hilang itu. Nah, karena itulah mereka ambisi menguasai Mekah, kecuali tanah terhormat dan ada Zam-Zam di sana. Akhirnya pun kepala suku Jurhum yang dia merasa akan kalah dalam peperangan ini, maka sebelum dia kalah dan Mekah direbut oleh kabilah Bani Khuza'ah, maka kabilah Jurhum ini ngebruk sumur Zam-Zam, dibruk. Gak ketara dadi akhirnya kabilah Bani Khuza'ah teko ya ngaplu wis gak nemu Zam-Zam gitu. Nah, lama-lama ketika ada pengusiran kabilah Jurhum itu, Bani Ismail minta perlindungan. Kami jangan diusir, kami ini yang penduduk pertama. Penduduk pertama Makkah ini. Ya walaupun ibuku juga dari kabilah Jurhum. Karena Ismail kawin dengan siapa kalau nggak kawin dengan perempuan Jurhum, nggak ono wong wedok liyane maneh ketika itu. Nah, lama-lama justru Bani Ismail ini yang menguasai Makkah. Kabilah Bani Khuza'ah terus tersisihkan dari Mekah. Nah, kemudian siapa, kalau nggak salah Qusay itu meminta agar Mekah betul-betul dikuasai Bani Ismail. Maka Bani Ismail yang di luar Mekah disuruh agar ngelumpuk ke Mekah lagi, sehingga dia digelari Mujammi, sing ngumpulno Bani Ismail untuk menduduki Mekah, sehingga Mekah praktis dikuasai oleh Bani Ismail. Nah, setelah lama-lama kurang lebih 5 abad, 500 tahun kurang lebih, baru Abdul Muttalib diimpeni, diilhami kengken nopo menggali lagi sumur Zam-Zam. Ya sampai ragu-ragu masuk temen tak ngimpi. Kok berkali-kali diimpeni. Bahkan sampai diberi isyarah lek panggonane neng kira-kira kini-kini. Begitulah kalau nggak salah isyarahnya itu, kalau kamu nyembelih korban di sanding Ka'bah, maka darah mengalir dari korban itu mengalir Ujung darah mengalir itulah di sana ada rumah semut. Nah, di situ itu aslinya sumur Zam-Zam. Begitu. Ya karena diimpani bolak-balik maka dia bismillah wis ngeduk sumur Zam-Zam lagi. Dulur-dulure ngucuh-ngucuh. Sumur dongeng kok dikeduk. Dianggap sumur dongeng mustahil akan ketemu lagi. Karena banyak yang ngucuh-ngucuh sehingga emosi itu sinten Abdul Muttalib emosi sampai nazar, kalau aku menemukan sumur Zam-Zam lagi, aku akan mengorbankan salah seorang anakku sebagaimana Ibrahim mengorbankan Ismail. Teman ketemu mana dia sumur Zam-Zam, masya Allah. Sehingga di Alfiyah itu ketika ada wa man hafaro bi'ra Zamzamah munada mandub ini. Itu kan ada contoh wa man hafaro bi'ra Zamzamah, wahai orang yang menggali Zam-Zam. Itu yang dimaksud bukan Ibrahim tapi Abdul Muttalib. Sehingga akhirnya ya dia terpaksa mengorbankan salah satu anaknya. Bareng diundi sing metu Said Abdullah, angger diundi sing metu Said Abdullah. Orang-orang protes, ini anakmu yang paling bagus kok kamu sembelih. Nek Abu Lahab ngono pantes sing anak sing meler. Akhirnya datang ke seorang dukun perempuan. Dulu kan masih belum dilempari api sama malaikat, jadi dulu jin masih bisa mencuri suara dari langit. Jadi dukun biyen dukun perewangan, maka jin ini yang mencuri suara dari langit ini memberitahu jalan keluarnya, yaitu agar menimbang antara Said Abdullah dengan 10 ekor onta. Ya mungkin tulisannya tok lah ditimbang itu. Engko masih Abud Abdullah tambah lagi 20 ekor onta, sampai berapa seimbangnya maka yang disembelih ontanya tidak menyembelih Sayyid Abdullah. Itu kata jin prewangane dukun wau ngomong kepada dukun, tapi iki rahasia iki ojo diomongno, biar Abdullah biar dibunuh saja, biar enggak melahirkan nabi akhir zaman. Ini kata si dukun perempuan, enggak akan saya sampaikan. Kalau Allah akan menakdirkan lahirnya seorang nabi lewat Abdullah, enggak mungkin kita menghalang-halangi. Jinnya marah, jinnya jin kafir kan. Nggak sampai mbok ngomong kamu saya bunuh. Jadi wong duwe kancoan setan jin enggak anu lho nggih. Kadang-kadang kono sing nekek sampean. Dan betul setelah disampaikan sama dukun ini kepada rombongan dari Quraisy, dibunuh sama jinnya itu. Dan dilaksanakan betul, Said Abdullah ditimbang dari 10 ekor onta, 20 ekor onta sampai 100 ekor onta baru seimbang. Maka disembelihlah 100 ekor onta, gantinya Said Abdullah. Kemudian jadilah syariat lek ono wong mateni wong itu diahnya adalah 100 ekor onta. Nah, kemudian masih ada satu lagi masalah. Setelah sumber Zam-Zam ditemukan, terus siapa sing dadi juru kuncine? Semuanya melok-melok ngaku iki kan apa? Ini kan Zam-Zam penemuan Nabi Ismail, penemuan Sayyidah Hajar dengan Nabi Ismail. Wape ngaku putune Nabi Ismail, saya pun juga punya hak. Oh ngaku ya putune Nabi Ismail. Gitulah memang manusia itu. Lek ana wong berjuang dicukucu. Lha apa kon ngeduk sumur dongeng kan ngoten. Tapi bareng ketemu lho kabeh-kabeh melok ngaku. Nanti niku pun sampean kira-kira ya berjuang, sampean ya ana ngono nih. Sampean berjuang direwuki, barang sampean hasil, "Oh, aku melok nyumbang loh." Biasa gitu, biasa. Aku melok duwe. Iki nek mbahku iki. Sehingga akhirnya kembali golek dukun maneh. Sapa sing dadi juru kunci sumur Zam-Zam? Carilah dukun ke Taif, sama dukunnya perempuan lagi. Di tengah jalan kesasar. Lah sudah, kalau di sana kesasar musim panas, kehabisan air, cepat mati karena haus, bukan karena lapar. Akhirnya mereka sepakat, wis, sopo yang bisa menolong kita, itulah yang menjadi juru kunci sumur Zam-Zam. Kita sudah putus asa, sudah hampir mati kita ini. Dan diceritakan begitu mereka bangkit lagi, kakinya ontanya Sayyid Abdul Muttalib itu ambles di dalam pasir. Ketika diangkat, nyumber air. Berarti kan yang menolong mereka bisa kasih minum Abdul Muttalib, karena dia yang menemukan yang apa, kaki ontanya dia yang mengeluarkan apa, air. Maka jadilah yang menjadi apa, juru kunci sumur Zam-Zam ya Said Abdul Muttalib. Macam dia yang menemukan memang. Dia yang menemukan. Sampai setelah beliau wafat digantikan oleh salah seorang putranya, yaitu Sayyidina Abbas. Itu. Jadi Kanjeng Nabi bersabda, "Ana ibnu Dzabihain," anaknya Said Abdullah yang mau disembelih diganti 100 ekor onta dan anaknya Nabi Ismail yang mau disembelih diganti dengan seekor apa, biri-biri, kambing putih itu. Lalu begini ini terus orang Kristen mengatakan bahwa yang membunuh itu, yang dibunuh itu adalah Nabi Ishak. Gitu. Jadi membelokkan sejarah. Gitu. Di tempatnya ini dikarang tempatnya itu. Padahal kita jelas tempatnya di Mina. Diganggu sama iblis, ojo ojo. Terus Ibrahim melempari, terjadilah pelemparan apa, jamarat, ula, wusta, aqabah. Dan ironisnya ulama-ulama Islam yang dari Eropa itu, apakah karena bergaul dengan orang-orang Kristen di Eropa sehingga ada yang bermadhab ini, bermadhab yang disembelih itu Nabi Ishak. Semacam Imam Qurtubi itu kan dari Cordova kan, Qurtubi, Qurtubah dari Spanyol ketika Islam menguasai Spanyol, Andalusia, ada lagi yang lain. Nah, ini sekarang sama anak-anak liberal, bukan cenane enten golek keraguan-raguannya umat kan liberal itu. Bikin tasykik, ya kan harus membayari. Ya gitu, orang-orang liberal nulis di WhatsApp bahwa yang betul adalah pendapat yang mengatakan bahwa yang disembelih itu adalah Ishak. Karena ini warga Israel dan orang Yahudi lebih tahu daripada kita. Apalagi dibuktikan ada beberapa ulama Islam yang ikut mengikuti faham ini. Yang disembelih adalah Nabi Ishak. Naudzubillah. Wis pokok penggaweane wong liberal golek piye biasane kita itu ragu-ragu gitu. Akhirnya gak mantep karo Islami, akhirnya toleran. Akhirnya malik asyidda'u alal ikhwan ruhama'u alal kufar. Itu kelakuan liberalisme itu. Naudzubillah min dzalik. Dan itu yang merongrong jamiah kita yang tercinta Nahdlatul Ulama itu. Inggih. Qala dawuh sapa, ngucap sapa si rajul, wa indi lan iku ana ngarsa ingsun jaza'atun utawi unta jaza'a ahabu kang luwih kademeni ilaya marang ingsun min syatai lahmin tinimbang wedhus lorone daging. Farakhasa lahu maka paring kemurahan lahu marang rajul sapa an Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyembelih untuk jazaah ini. Fala adri mongko ora ngerti sapa ingsun abalagot bi rukhsah ana ta temeka apa si rukhsah man ing wong siwa kang sakliyane rajul amla utawa ora. Jaza itu unta yang bagaimana kan? Umur berapa jaza? Padahal menurut fikih yang disepakati oleh mazhab Syafi'i ya pokoknya anune poel kan nggih. Poel sapi ya sapi poel, wedhus ya wedhus poel, unta ya unta poel, walaupun poel itu dengan ukuran umur yang berbeda antara wedhus, sapi dan unta. Kadang lek blantik sing nakal, sapi durung poel dipoelno, dicepot utune biar nambah poel, insyaallah. Wis, padahal wong niku khianat itu gak barokah. Gak barokah. Ana sapi kini lemu arep didol, diglogok karo ndut. Abuh ya bini. Omare dijejeli ndut, lemah karo penyol lemah. Gawane pasar lemu, lemune abuh, mari ngono gawa mulih teko omah mati. Ngono dilakoni. Padahal dipun dawuhaken al bay'ani idza saduqa burika. Wong lek dodol tinuku itu jujur dibarokahi. Walaupun badine gak akeh tapi barokah. Lek badine akeh lek gak barokah. Wa bi qala hadatsana Utsman qala hadatsani Jarir an Mansur an Sya'bi anil Bara ibn Azib radhiyallahu taala anhuma qala khatabana khutbah ing kita sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaumul adha ing dalam jenani raya adha pada salat sausi salat. Ya memang raya itu khutbah sausi salat sama dengan keraono juga sausi salat. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi man shalla salatana. Sapa wong salat sapa siman salat anak ing salat kita wa nasakalan kurban sapa siman nusukana kelawan kaya korban kita faqad asaba moko teman-teman mekenani bener sapa man anusuka ing korban wa man nasaka sapa wong iku korban sapa siman qabla shalah sadurunge salat fa innahu mongko satune kelakuan qabla sholati iku tetep sadurunge salat wala nusukalah lan ora ana korban iku mujud kudu wong yane kudu ngondoki maneh. Faqala Abu Burda ibnu Dinar khalul Bara pamane Bara paman teko mboke ya Rasulullah fa inni mongko satune ingsun nasaktu iku mbeleh korban coba ingsun syati ing wedhus ingsun qabla shalah sadurunge salat wa araf lan ngerti sapa ingsun anal yaum ing satune iki dina iku yaum aklin wa syurbin dinane mangan ngombe wa habdatu lan demen sapa ingsun antakuna ing ta ana apa syati wedhus ingsun iku awalama kawitaning perkara yudbahu kan den beleh apa ma fi baitin dalem omah ingsun fadabahtu mongko mbeleh sapa ingsun syati ing wedhus kawula wa taghaddaitu lan sarapan sapa kawula qabla an atiya shalah ing dalem sadurunge yen to nekani sapa kawula as-sholata ing salat. Qala dawuh sapa Rasulullah syatuka syatul lahmin wedhusmu iku wedhus lawuh, wedhus daging, ini wedhus lawuh duduk wedhus korban ngono. Duduk wedhus korban. Qala matur sapa si sinten wa Abu Burdah ya Rasulullah fa inna indana engko setengku teko dhewe kita anakon apa anak wedhus nggih wedhus cilik lah lana dhewe kita jazaatan rupane jazaah berarti wae sanes unta nggih wae jazaah sanes unta wedhus jazaah niku nggih sing mbuh pira umure ya kang utawi anak ahabu kula kademeni ilaya marang ingsun min syataini timbang wedhus loro. Afa tajzi mongko ana to nyukupi apa jazaah anak kena wedhus paman. Ani sangka kawula kala dawuh Kanjeng Nabi na'am ya wis apa-apa tapi wala tajzi lan ora nyukupi apa jazaah an ahadin sangka wong suwiji bak tekas sause sira. Jadi untuk kamu tok ini jazaah wis kalau wis kadung mau wis korban sitok. Korban sitok habis durung wektune. Saiki korban jazaah ini ya kambing yang masih belum usianya lah nggih. Nah, tapi gak boleh kanggo kon dikek. Oleh Nabi kayak kemurahan khusus ini, yang lain nggak boleh. Ya zaman Nabi kan iso nggak khusus ngoten ya iso nggak. Setelah Nabi sudah nggak ada khusus-khususan sudah ini. Ya. Jadi kayak ceritane ana wong badhe korban sapi ini gedhi kangge wong 8, mergo ndekne siji, bojone siji, anek 6, 8. Sowan nang kiai, yai kula sok korban yai, sapi kula gedhe kangge tiyang 8. Gak iso Pak, masih gedhe wong 7 lek sapi. Oh gedhe niki ya masih gedhe gak iso, tetep 7. Kiai kok cek kerenge, kiai liyane sik akeh. Baru nang kiai liyane. Yai kula korban ya apik Pak apik. Kangge tiyang 8 ya sapi kula gedhe. Gak iso Pak, sapi ku 7. Oh tapi niki ageng sapi kula iki. Mikir iki lek gak iso gak urung korban kok iki. Akhire sampe lek kepengin numpak bareng-bareng to Pak. Nggih. Lah anak sing cilik dhewe umur piro? Umur sak menten. Wah saken. Gedhe sapi mau anakmu gak iso munggah iki. Sing cilik dhewe. Terus ana apa ya? Golekno ancik-ancik, golekno bancik. Napa ancik-ancik? Wedhus sitoke gak apa-apa. Wedhus ya. Dados saya iya sah. Sapi siji gedhe kanggo wong 8 sah. Pokoke dikai bancik wedhus sitok. Beres ya. Babul hurut ila musholla bi ghairi mimbar. Bab metu marang musholla tanpa mimbar. Babila qala hadatsana Sa'id. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna wa la asrafna fatum alaina taubah tasili kulli hawla wastur lana. Dengar wonten al-jaza'u maknane anak hewan. Berarti ya wedhus anakan, wedhus sing durung napa durung poel. Itu boleh khusus kepada sahabat tadi itu. Wallahu a'lam bishawab.